Sikropo kang tumingal campuk sanyong tali lewat tatat wileteng kodo Kanyuangkung manguncang niti Benjang sangat simit Jati nyong tali Sura wilaka kaya buta singa regil pasti jangga danyo mangambak kaya Setoy inggih paman kula kok kowe sing metu eneng blabar kawat jangan cencak bapakmu ndi nggih paman sedayanipun sampun dipun pasrahaken kalian kula oh kabeh wis pasrahe karo kowe inggih sampun upamane mengko yen eneng bobol borote sapa sebakan anggo medhenipun inggih kula piyambak bagus endi jagung menika paman ingkang wonten wingking menika kuwi jago kasepuan inggih sapa jenenge namanipun Bilawa iki Jagal Abilawa bocah saka ngendi Wirata mriki kemawon lari saking dusun Pejagalan Rajamala dawuh apa kakak waspadakno galo kae sing aran Bilawa sing ana mburi kae kuwi sing dadi jago kasepuan mungsuhmu mengko Jagal Bilawa kuwi oh lah dalah seto kados pundi paman yen golek jago ki aja mung waton gedhe ning miliya wong sing mentes miliya wong sing mentes yen perlu kowe nekakno ratuning Gandharwa kon tanding karo aku. Lah bocah desa ora gablek sandangan. Ora duwe sandangan sing becik. Wae nganggo lulang macan. Sabuke kulit tuwa. Rambuté gimbal. Ora ditata. Oh, wong apa kaya ngono? Wah, cangkeme. Saban Bilawa kaya apa? Kae Pangeran Pati kadange ratu. Apa meneh Pangeran Pati sedulure ratu. Cangkeme belawanan. Mestine kaya ngono kena kanggo patuladan. Kena kanggo tepa palune paluning para kawula. Kawulane ratu cangkeme jawawake maju rak suwek lambemu. Glendang-glendeng gregetke. Ceto wonten dawuh paman supaya ana gregete dina iki kudu nganggo totoan aduh paman dawuhipun Kanjeng Rama boten dipun keparengaken ngawontenaken ngabotoan yen ora ditata iku ndak kurang greget oh iki nek keparengipun ngaten monggo kula dherekaken waton boten nawrat-nawrat ora gandeng sing diduki menungso totohane Burmanuk. Burmanuk menika menapa? Entik-entikan. Aku notohke Kadipaten Kencapura saisine, timbang ana negara Wirata saisine. Yen jagoku kalah, kukupen Kadipaten Kencapura saisen-isene. Ewa dene jagomu kalah. Kakang Prabu Maswapati, ya bapakmu kudu lunga saka negara Wirata. Sak para wadya balane sak anak bojone paman kula mboten pantun langkung rumiyin kula badhe teparosan langkung rumiyin wah jire sak wis munggah panggung tak tareh kesuwe wani jodi nek wedi jawane wani yo
Wani yo. Wani Bilawa, wani. Apa kira-kira kowe wis keneng jagake butuh? Nek nganti kowe engko cilik lara gedhe mati, aku kalah, aku kok bakal dadi kere, mudeng ora? Aja semplak aja kuwatir. Kowe kelakan negara keneng apa kok dadi kowe semplak kowe kuwatir. Aku notohake nyawaku. Jiwa ragaku sing tak totohke ning negara Wirata. Ing atase kowe sing duwe negara. Keneng apa par mblenjani janji ketar ketir ngulur mungkat kaya cacing. Wani lho, wani. Aku sing nyakui wani aku. Totohane nyawaku timbang negara Wirata isih larang nyawaku. Negara ilang isih bisa golek meneh nek nyawa ilang nek golek dadi. Pikiran ning aku wani. Bagus. Cita jagomu wani. Iye, kula wantun. Iye, kula wantun. Yen pancen padha wani, liyane jago ora kena nek blabar kawat jange cencang. Ayo, padha mundur. Aku ngeman karo kowe nganti kowe cilik lara gedhe temekaning pati. Kula prayoga saiki ayo apik-apikan aten. Kowe gelem tak rembug kanthi cek. Iki mengko aku karo kowe perang etok-etokan kowe ora tak larani, kowe tak tingkes, kowe trimo kalah karo aku. Engko nek wis kowe trimo kalah karo aku Ratu Wirata sak anak bojone minggat saka negarane Kakang Kincaka sing dadi ratu rupa Kincapati aku senopatine kowe arep njaluk pangkat apa kowe kondo Raja Mala piye kowe kuwi kadange ratu apa dudu ya aku kadange ratu persajan wae Ratu Wirata kuwi sedulurku iki kuwi kakangku iki keneng apa wis sedulure ratu kok kowe ngajani kawulamu bocah ora jujur elek-elek Bilawa aku isih duwe atek-atek jati diri aku wong Wirata negara Wirata tak toi tetesing getihku tak totoi pecate nyawaku pecahe dadaku blabare getihku lho atos omonganmu obatamu besok wani saiki wani bagus yen to panjen ora kena tak eman tatanan hatimu kowe tanding karo aku Bilawa iki marganing patimu jajalan
Oh. Yeah. Hey. Oh. Yeah. Oh. Asik kowe. Wah. Hey. Wah. What? Wah. Hey. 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 Ah. Hey. Ah. Hey. Lagi pisanan ibaratnya jago tarung kowe wis banyu menggeh ambek kamu ayo ora kena taeman ilang nyawamu ora wapak aku bakal ngasorake diriku prayitna ati-ati serampak pecah dasmu. Oh, wah. Ah. Woi, oh. Median. Ah. Wah. Oh.
Piye Bilawa? Kok nganti kowe mundur? Ya nganti kowe kalah, blai iki mengko. Wah, aku dikepruk gamane Raja Palagada. Oh iya. Kadare Paman Raja Pala jenenge Gada Kyai Simabara. Aku njaluk tulung. Tulung piye? Sipata gamanku kae iki. Ae tak sedhekno. Sore guduk lae. Alun-alun jebul. Yo, tak jupuki. Alah, ya ampun. Kamane Paman Raja Pala iki wis gedhe malah diukuli. Kok iki wis mene iki. Lah nang kepil. Mutai. Ngapet-ngapet aku jaluk dulu. Kudu tak laksanani. Aku ya iso. Tolong, kula kan mat rene. Aku kan mat angkatan godhong iki, diko. Iki kan mat, wil. Tak. Menika to. Kan godhong iya, kuat. Kan tetep sampeyan. Anak-anak wow, akan kudu semene ora kuat. Apa mereka angkatan. Wis ora betul-betul. Lo angkatan ora kuat aku.
Dalan dekku kalah gede. Ya. Wah. Hai. Ayah. Aduh, digonomi mbak, digonomi. Ya ikut ceketan nih mbak. Tos gadaku nek karo gas. Berarti bariku tuh pecah siramu sikar perapan. Wong Kecopuro jago mudari. Wela kedrawasan Rajomo Mekaning Pati sampun atas kedangon Kang Mas punarmanipun Rajomo pun cemplungaken wonten sendang batan. Yo ayo Yai. Ora iso kowe mateni aku. Ayo, nyabato para dewa. Aja cerewet. Wah, iya. Wah!
Kacarita ingkang memba tiyang wandu ingkang kekasih Bambang Prihatnala juru beksa juru karawitan wonten negari Wirata ya pamonging budaya ing mangke medal wonten madyaning palagan ngasta pusaka peparinganing Jawata Ngargodawana Sang Hyang Bathara Brahma ingkang nama Kyai Brahma Warastra. Brahma tegese geni, Warastra tegese jemparing. Sinten ingkang kedhawahan jemparing Brahma Warastra? Nadyan ta wujuding banyu bakal dadi geni. Ulat ingkang ngraka nggih Sang Bilawa. Sajak kacipuan nandingi kridanira. Raja Mala sigra mentang langkap Kyai Brahma Warastra ingkang sinandhangan Gendhewa ing ngembat-tembat nggih Sang Prihatnala mentang Gendhewa dibya pintarinok migadeng kaya kayu munen andrus neng gigir prateng Jajasura rara manjing pakekesan nengkang darat prateng lancaran panatan katon ngenteni pedhote napasmu. Wah, peret nyawamu. Wah, apa apamu? Ah!
Loh. Ya. Oh, ah. Tuyok ah. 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 Iki. Wah, dah. Oh, rupa kenco. Daya rupa kenco kados pundi Kang Mas? Wah. Raja Mala sida mati. Wah, ora nyono. Sendang Wataru ora wujud banyu kok malah murup. Dadi gene murup mangalat-alat. Iki cetha ana wong jaili. Ana wong jail. Keparingipun ora trima patine Raja Mala. Mangir piye? Yayi Raja Mala rak sampun ate mitungkan jatuh aku iki digdaya nanging ana sirih aku yen tanding karo Trah Saptwarga. Ane iki marak dudu Trah Saptwarga. Ora mung anak jagal. Ora anak jagal welakas. Menapa menaripun Kang Mas dawuhipun gesang wonten Wirata nate nyemerapi ingkang nami jagal welakas menika. Nyatane ya durung. Dereng kok. Durung. Boten sekecala sing manah kula. Birowo. Jagone kalah, botoke maju.